terima kasih kepada teman-teman. Siang, selamat siang kepada Bapak Ibu dari Kabunangan. Tentunya saya menikmati dalam santap siangnya, masih ditemani dari campur sari tonggol. Satu persembahan manis, tetes sing luas. Ojo nganti manggir ubi dosa wiji muko-muko kaleksanan opo kang sinetyo keluarga besar dari Mbak Puput, keluarga besar dari Mas Arif. Paring kabar. Dipersilakan kepada keluarga Pacitan, keluarga Pacitan. Keluarga Pacitan dipersilakan untuk langsung berfoto bersama dengan kedua mempelai. Sampun mas. Tetesing waspo tondo tresno kang tanpa upama tumutu
yang wikati diinformasikan tetesing waspo tondo tresno tanpo upomo sembah nuwun. Aja dawuh sami-sami Kang Mas. Jan ketok gayeng tenan iki. Tombo kangen. Pamintaku nimasitase. Jan Bagong suaramu apik tenan, Gong. Ora rugi leh mung ngabdi karo pon bendaramu iki. Monggo lanjut, Ndara. Atut runtut tansah reruntungan. Kowe ngapusi, kowe mau lipsing, utuh suaramu. Batu tu kepen sama kelancaran darane ngono. Oh ngono, biasa suarane gareng yo makung tenan. Iku Bagong kuwi suara. Oh suaraku tokong tau, suaraku ki larang regane. Larang, 150 wola walik. Tempe tahu. Ing sarina sama ngine datan kenggang sarambo yang ini bangsane rambut ini jelas masa? Sarambut jelas enek pebundenku mulanya aja kok tutupi alah cahit kita diseneni ku diseneni karo rinong ku kuih alah cahit diseneni karo rinong ku alah cahit kita kenangan deh ku uang ke orang bocah ku uang oh. Ya Allah, amit. Kono, amit. Ayo amit. Nyumbah, sikile dicak. Amit nyun sewu. Amit nggih, amit, amit nih amit, amit, orang amit. Ora gawa duwe kuwi. Walah garenge malah ngajak kisruh, mosok. Iki kebunden awake dhewe ngertine malah kon beleh. Mau kuwi Bagong kon ngarit malah urung ngarit iki kon ngarit. Lanjut, Ndara. Lah dawak, dawak-dawak nang Ndara. Lamun atuh caket ing ati pripun Ndara? Heeh iki bebasane pinangan ten sarimbit ki Mas Arif karo Mbak Puput kuwi ki yen adoh ki pokoke tetep cerak ning jerone ati ora kaya sliramu. Lah aku bedane lah wong kuwi cerak e rasane aduh kae. Lah kowe ki seneng ora karo aku? Aku ki jane ya seneng ning ya kuwi mau gandeng kahanan angger aku wis randi apa-apa terus kok singkrene
Lah, duwe apa to, Gong? Nde, Mam. Ibu iki. Bangga, bangga. Dadi Bagong dino iki bangga. Dadi bapakne karo bojone ganteng temen kuwi ya, kaya kowe. Jan. Iki jane Bagonge cul-culan saka ngendi kaya ngono. Aiki cul-culan kok radio inyong ya modele ngene iki. Oh. Bawar kok radio inyong. Yen cedhak tansah mulat sito asetu pindo mimpi lan mintuno ayo nimas bareng hana tepi wajib sito asepe prayan. Kira-kira nek pentol mungkin nek tak go sowaning cakete pinanganten karo Bapak Harto kono kepenak apa ora pedot-pedot apa ora. Aku Kang Setya. Wepi yen nganti saiki bebasane peteng kapapak obor sumunar andiko pangayomanku lahir batir kus opo mung sajae andika semune kurang reno kondo yakti pasaksane rikalane ngangkat amrat jan duwe abdi loro we kok kakan polah. Saya ngajari sopo nek seliramu yang dalamnya Pak Harto ki nggo sendal jepit ngisen-ngisen ke karo aku ngisen-ngisen ke sepatumu kurang pira mati lampu wis kono ora kepenak karo melampat tepi datang lesu Bagong lah derek kendaraan nih kene digandeng aja dijorok wala abdi kok ayo ya Gusti en Angkut di mukian to berkahing witi anti komong tanasa limpah panyu. Kulo tanah sahalam lam
bareng karo Bagong kene balik meneh. Atur senggaan ono daleme bopo harto ora celelekan ora pareng ngene kene iki lingkungane beda bedane opo oh akeh coba nyawang piantun-piantun sing kersa rawuh paring dongolan pangestu karo Sriratmaja Pinanganten Sarimbit kuwi ya gong ya anggone ngadi busana wae mertandak nih kaya aku karo sampe lho ngono kuwi lho angger saiki wis aku to ngene disingkrene masalah yo ngene gong tenan dina iki aku kok diwit lho nyong kok ditit aku jan gemes karo kowe iki jan abdi siji iki jan aku diciwiti abdi siji kok kaya ngene ngeyel iki lho aku jan gemes karo kowe iki. Ku tak uyak lho. Hah? Wah, lah kok wedi karo uyakanku. Wedi. Masalahe aku rung mau uyeke gara-gara kena virusmu iki lho. Iki lho, bintol sakmene gedene. Kowe pipi dicedak-cedakne karo rambene Bagong. Pelampat tepi datang lah rak bodho to duwe abdi yen lagu iki ya gong ya nggih ndara ana senggan mugi lestari yo oh dadi aku arep nyoba ngono tak malih awak sik mugi rahayu. Jan suaraku kan suaraku apa
Apik tenan suaramu, Gong, Gong. Ndang male rono, male rono tak tes, ndang. Male rono. Tak tes. Alah alasane mati. Padahal aku ngerti. Piye, Reng? Kelakuane Bagong dina iki piye? Wah, kayane sumringah. Iki Bagong jan mangan opo iki? Bagong iki suarane apik. Apik. Ketoke bar mangan gotri kuwi. Nah, sing jelas ki Bagong kuwi mau bar kleleken cak ning mburi kono dadi suarane dadi apik. Muni ta. Di abdi loro wis rada marake sirahe ngelu. Mugianto berkahe ngwiti andi komong tanasa limpat panyu wonku setyo kula tanasah lamlani jan garengi nek ngepaske lengegong umpama dadi wiyaga pas banget ngene iki to pas gong ngene iki wah jan muni beda karo kan coba ayo nek kono kan mas Gelo. Coba nek aku pas ngegong ngono muni ora kira pas coba ora muni percaya loh tenan loh kan gareng gak muni wis ta ora muni nek gareng bisa pas tenan iki nek kan gareng muni coba lah percaya aku tak ngadep rene ndang profesional DJ yes kepidak Jan Gareng, Bagong, ki aku wis ngatur ke langgam kanggo pinanganten Sarimbit awan iki. Mbak Puput karo Mas Arif. Sepisan meneh awake dhewe nderek memuji. Muga-muga pinanganten Sarimbit anggone bebrayan dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah ya Gong Gareng. Muga-muga ya cepet-cepet antuk momongan putra putri sing soleh lan solehah kaya Bagong karo Gareng. Ya cocok. Ki uga awan iki muga-muga panjenengan Bapa Harto sak kulawangsa anggenya Maharigya pinanganten Sarimbit mugia tansah kalis ing rubeda. Lir sandikala. Langgam resepsi katur dumateng para tamu sugeng amesan campur sari tombo. Thank you.
Gawe ora tau leren. Ah nggih mboten jane wong kula niku nek pamane leren malah enten lampu merah ciledug nika. Wis suarane kok kan lak meteng. Hah? Kok kok kan le meteng piye to, Gong? Ya pedot-pedot. Kuwi. Heeh. Ora kakendang kok kan meteng kok. Wah.
Dok ya MC piye to? Wah, jangan ngajak. Duwe ya. Goyang guyu. Goyang guyu. Nek kuwi ora guyu. Arep mundut-mundut sembah nuwun diajeng Sri Mlethek Lati ingkang sampun ngaturaken langgam resepsi. Ya iya ta. Memanismu. Aja mepet-mepet ya ganjel lho. Kang penak gandrung karo wong ayu. Heh. Aku ora ayu lho. Ganteng. Kuwi. Coba nek ganteng bukaan kaosmu. Niki aku nyawang ning Buriana Widodari siji meneh, Gong. Widodarine sapa? Iki lho sing nganggo sarwa cemeng. Ireng lah, aja cemeng lah. Ireng jenenge kucingku kok. Kowe ora ngajak gelut, Gong, dina iki. Bendoro ngatur apa wae. Bendoro kakung iki serba salah. Salah piye? Yen warna ireng, warna ireng ku ya cemeng. Hitam. Hitam iki sing mbok pentelengi aja aku. Surem. Gelap. Surem. Gelap. Malah iki surem iki. Gelap arep udan. Meteng. Meteng. Iki ndek bendoro, ndek abdi kaya ngene iki, muga-muga ya ora nek dongaku kuwi duwe abdi model kaya sliramu kuwi tak dongake muga-muga panjang umur. Nek ora oleh nesu ya, Bang ya. Kek mule aku nek tak kei dhuwit. Ah, ganteng-ganteng kok ning kene.
Nah, iki jatah mburi. Hooah, di bendoro kira menesu, bendoro kenesuan. Jabang bayi, bendoro menesuan. Wih, kaya kurang pedigong? Warning di. Tak kira bendoro kurang, di mata kejar. Iki. No. Taratam tu, tak tu, roti. Tenan bunga, tenan awan niki disyuting karo kanca-kanca Cerah Foto. Ki kagungane Mas Sutriyono. Mas Triyono. Lah yo nganggo Sutriyono. Aja nganggo su elek. Kok elek to? Suki elek. Suki piantun linuwe. Apane gambay aku. Nek awakmu yo yo. Suninong iki mesti elek. Subagong. Ayo Subagong. Ora Sutresna, Triyo. Oh, Mas Tri. Ki sing alamate ana Cijantung. Sing dikendhat. Oh, kuwi ra jantung awakmu di jantung ora. Sing ditaleni ning dhuwur gedang lho. Ayo campur sari apike kaya ngene ya, Gong. Ki mbok menawa para tamu ngersakke campur sari iki lewat sapa, Gong? Kira-kira, Gong? Ya, telepone sapa ngono awakmu ki sing jelas. Ya telepone Komis kena. Telepone Bendoro Aji-aji Komis ya kena. Kok ndek Komis ora sih? Brengos. Iki ndek Komis ya. Brengos. Garis seberang dalan. Langga meneh sedoran iki. Oh, isih yen kira-kira sliramu mampu. Oh, dadi aku sing lanjut. Nang kursi nang apa ge jeneng apa? Kucing garing. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Ayo, kono ngeten nang ndro kowe. Ah, ora tekan to, aku ngerti. Kowe arep pamer karo bendaramu, Gong. Sumpah to, arep grandek-grandel tenan kowe, jan ra mekak. Lumampah telepon. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Kambine ijo ning aja duwe bojo selingkuhane loro. Telu ra apa. Aku ki yen ora diajari karo sing jenenge Mukimin Kumis ki ya ora wani. Emang Mukimin jan duwe bojoan. Lah aku krung-krung ki jatahe papat. Mukimin. Heeh. Pengen wani po, pengen mati po. Kira-kira aja. Aja. Ya mbok menawa kanca-kanca mburi ana sing pengin, ana sing duwe kaya ta sing astok ibot. Ngono iki kok ora mung siji ya saiki. Masyaallah. Komis kok kaya ngono gedene. Komis ku lho. Masyaallah. Endi? Kuwi. Kaya pager kecamatan. Astagfirullahalazim. Kuwi kaya anu pagere Pak Subrok sak anu Pak Soeharto ya. Pak Harto ora di pager. Lah kok Bagong kumis ora ketok. Bagong. Apa bungus bunga elek biang atau gong weh Bagong komisen wes ora pamer bengos bengos gawean ora pokro kakean polah ayo terus nendoro teman
bablas ke si kucing kene Mbak Kiki Marino. Ooh.
Ojo tresno. Yen eling marang janjine sawetara ora nate nyanding minangka tandha tresnane anggrek kuning kang den paringake pamit lunga ora suwe nganti iki rakuwatane mung kelingan bring slirane pangrasaku semune kok ngece lumprae mapan pinggir margi tak suwun rindu lan wengi pangajatku aja nganti wuru Terima kasih.
anggrek kuning katon mekar yen tak sawang sayate sumuna amba jerkelingan anak
ati opo lali sing bener nyambut gawe ning kene aja kakehan polah ya gong soker bisa nyawang gunung desa menawi mangke ibu ngersakaken lagu monggo lagunipun napa Thank you.
jas moro hari mami.
Rosa
rasane dadaku kaya di kapake timbangi kok nganggo desahan tono nyawang brengos ngono kuwi dadi piye Tresno kang satu saben-saben aku rawuh kowe ngaturake bakti marang jeneng ingsun ya. Nggih Kang Mas sendika dawuh. Ya, kaya ngono kuwi. Diteruske, dilanjutake ya. Jantung ora kuat kowe iki ndelengke aku ketoke kaya jojo. Ora guyang-guyu karo bojone kok. Terus-terusan piye terus? Oh.
Oh.
Ali-ali Mas Kuning. Sampun. Semono katresnanmu pancen nyoto anare mung tansah dono jujur ora nate citra. Yeah.
ton mingko. Saben bengi. Lah terus saben bengi penak Pak Hari ngendikane ngono saben bengi penak. Nyawang. Mapan. Aku. Heeh. No. Saka ngiringan. Ngiringan sik. Aja butuh yo ngiringan iki kene. Konang. Gusti. Aku lagi bebas dina iki melu tombo kangen seumur hidup saya itu kalau enggak di daleme Pak Hari ki aku ora tau pecicilan ini. Tenan tak e. Ayo nyek mamaknya. Ora aku ki wis rawani. Eh, suang ngarep nek rawani. Yen memajang asik. Mung karo. Sik. Tak urus. Allah, Ji. Kowe kok ya kedanan wong kuwi lho bingung. Sik nang. Ngadek nang. Niki ngon-ngon kula niki. Ayo. Ngono iki. Mung karo Janur kira ngejak ya kuning aku rung teko di ragaduk iki kok ngarep ragaduk ora gaduk iki ketoke yo kursi kae cilik piye kuwi lho ayo ning mburi delok ora lho sik kuwi ning mburi delok ora usah diurus kuwi lho sing cilik Pak Menten Pak Har. Sak menten jarene. Ora ngerti. Iki ki nggone gareng. Oh. Nang nggone iki malah samblinjo. Wis tau nganggo soalé. Kembang wae weton. Dalemen jenengan pacitan mboten sak dioyo pun sak sekecane pacitan sarwi ngerti ngene mau aku mah rasah bawa caping gunung lho Rene lho moh aku pekiwok engko ndak disangoni Pak Haro oh nggih monggo arep tinggal tim saliman sih panas Sri. Dalem. Enek sing ra trima. Piye? Kali Ciliwung isih mili ora? Lah ngopo to, Mas? Tugel gulune anu ninong. Titan ana nang. Panas udan. Udan panas. Oh.
awing-awing. Aku arep melu ngalah berkah. Caking gunung. Lho iki direake. Pripun Mas Haji, pripun. Niki le, nek mboten anu mboten marem kalih niki setunggal niki. Nadian, monggo Pak. Nadian. Nadian, wadon sarawi. Monggo ingkang badhe mbekso. Nggih, monggo. Lebih khusus Pak Her, monggo menawi kersa beksan. Kula tak blekentang-blekentong menrang antuk. Apa blekentang? Kula tak blekentang-blekentong menrang antuk. Sendale yo dicopot iki. Heeh, aku kok nek nganggo sendal tiba. Anu sing jelas apa digadek ke sendal e? Iya, Mas. Saka kono. Mirsa. Asmarandana. Terima kasih.
ngene kuwi urusane rawani aku. Rawani. Padahal kok ngene Pak Harma cacahe 10 iku nek mlebu kono kabeh ya ora perlu. Jupuk lho aku ki beres wae jupuken. Rawani. Seker bisa nyawang. Asmarandana. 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 Lah iki nek sangkem rusak nek Asmarandana nan pi. Eyang. Saking Banyuwangi. Saking Banyuwangi ning ngersake ing Asmarandana. Nek umpaminipun donji Kanjeng Ibu nek dicaosi wetanan Sri Uning kersa napa mboten? Kersa nggih. Nggih, alah jan apikan. Loman. Slendrone tetep slendro wae, Mas. Tenan loman. Didongake Kanjeng Ibu iki sehat. Sehat. Aku kan donga to. Ya Allah, aku nek ngono ora tegel aku mbok modar. Oh, critane rak donga to. Lah jaren kon donga. Nek ngono ki aku dungono. Piye to kuwi? Ya muga muga Kanjeng Ibu iki sehat. Panjang yuswa. Panjang yuswa. Rezeki. Rezekine, Mas. Sing genah kuwi. Nek wong ora sehat, aduh wis ora iso ngopo-ngopo. Bener. Sugiyo nek ora sehat, ora iso dahar. Makane muga-muga sing peparing niki wau dadosno tambah rezekine. Amin. Kuat lan sehat. Nggih. Padharani. Mboten sama wibowo nggih, Bu. Aku padune nawar meneh. Apa? Padune ben rasane wibowo ya, Bu. Sinabut semono, Mas. Nggih. Sinabut pahlawan putri. Pahlawan putri, Mas. Ayo kowe. Sri Uning Mustika Tuban. Yeah.
rane ati wong sopati nalika ing ternyata aku mau aku. Nek jane nek nyedak kudune nyuwun sawab karo panjenengan Pak Han. Aku iki kandhane ngene Mas, nek cangkemku iki nek apik iki nek eneng biru ngono langsung iso munyoro. Jabang bayi. Allah, sedina jan blas. Dadi iki mau nyuwun pangapunten Pak, kula niku nggih niku sing cocok kula boten kepenak niku. Suaraku nganggir biru nek biru. Biru kok mau wuruk nang kene iki. Cucu apa? Cucu apa? Ya cucu ya. Ayo. Ketresnan ne wirak monyo dinam pite neng rorosri un neng adem-adem gini, cobi nyuwun pidit Mas. Pidit ya aku ngerti, kopi dangdut. Lendung kelip bintang nan jauh di sana gitu. Siap nggih. Nggih, siap Bu.
katresnane Wiratmaya. Cantik banget. Bian dek. Dewang ayu pepu jeneng ati Gret kok niki ih nakal ya kamu. Monggo Mas. Pun umpama sliramu sekar
melati aku kumbang dan sari. Umpama siaramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Sinar selintangi luku aku mantel ing netra rinoso rasa rasan ning griya miterasa jagana kroyo nggih monggo dipun telasaken. Niki tesih kata tamune pripun. Nggih, terus nggih mboten napa-napa kata tamu. Malah oh ternyata yang punya rumah pinter nyanyi kan gitu. Nalikani roeng dalu yeah.
Allah barokah menika Bapak Harto sampun kersa nyekar piyambak. Pramila MC dan penyanyi disilahkan untuk pulang. Khususnya yang nyuting harus standby. Loh iya dong, kan yang nyanyi Pak Harto nih, yang nyuting harus standby, yang bener-bener. Terus pemusik tetap standby, penyanyi dan MC silahkan pulang. Sound system juga harus standby. Dipuntelasakan boten. Boten biasa ninggal kokoh nggih. Nggih, monggo. Monggo. Jenengan to. Monggo to. Nek kula nggih peki. Nek kula teng mriki nggih radi ewet pekewet ngoten. Pun kula sumanggaaken mangsa buruk mah. Nggih. Berarti Mbah Kumis niki wau Pak Harto ampun ngendika bilih mangsa borong. Awas lho Mbah Kumis. Nalikani ini duet maut pada kesempatan hari ini. Saya bisa duet dengan Soibul Hajat Bapak Harto. Yes.
matur sembah nuwun.